ambil ya Pak ya. Ini bolak kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Kasidi iki. Aku apal siji karo Pak De kae. Sama? Dilamin kae. Apal aku. Syukur jeplak ya ora. Iki lho reng enek loro iki lho. Nggih, niki Mbak Virgita kali Mbak Wino. Nggih. Yeh, Kak, ngene iki. Aku ngono. Kawidawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Virgita, Mbak Virgita. Terus? Lah enek Mbak Wino, Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abyung. Weh, tremos, tremos, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Rada mendukung aku. Apa? Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono. Mbak aku dengi krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dengi krungu. Ngawur. Asline cepuk blewah. Ngomong. Kowe ning tengah coba diapit Mbak Birgita karo Mbak Inong. Coba Mbak Birgita nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya. Diapit. Oh diapit. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Winong cantik. Kok ora seneng nek di ngonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu ku matai dengkule. Kok ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumah saku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Kak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso aku gur nyawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumah saku enek muni matus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Nih. Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. we. Iki saka Jakarta Ngomong apa? iki. Soalnya gue itu anak Jaksel, Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Bahasa Jawane lek kidul. Layak tadi dienggo-enggoan ada tiba. Tiba itu apa? Tiba itu artinya glundung. Bayo, glundung. Saya perlu tahu harus ngendi tor jaksane Bayo iki. Kan Jakarta Kidul. Sana Bayo. Mulanya tadi kan ya tiba dienggo-enggoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya? Teh ya, teh gendul. Ucapan untuk warga masyarakat wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuwata Pak tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang toh? Nggih, Pak. Nggih. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gemato. Nggih. Nggih, ndredeg donga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Ketot tentrem tur Kertoraharjo. Tumak minah. Terus Hono Coroko. Toto Sawala. Ben lengkap ya, Mbak. Pak Winong. Winong. Iya. Ucapan selamat Kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya. Cekak iya Ya, supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenengan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Doain, nah, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Dia itu didoain semoga saya sedang itu ngono loh Pak. Amin lho, rasa adoh-adoh. Amin. Iki jomblo iki garing. Masa ngono pean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. kowe iki aja mandang ngono gorin iki rak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Ndak tapi iki koyo apa yo modele. Lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Mbok padha. Gampang karo gorin ki. Bahagia. Dan koyo peng janan. Ora kita reh bonsai kok ya Ren ya. Ya? Iya. Menungso mbok padane bos. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Aku teko pondok ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono?
Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajanku lho. Ketoke kaki yen ora nyijen iki nyusoni goren. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus Mas, ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin ki senengane. Lah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garapi Lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban. Ya, nggih. Monggo. Mangga langsung kemawon dados. Yuk, jadul. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan.
iki ceritanya dadi tukang tambal